Keriwahan dina Senin guys, langsung baiki anake digugah guys, lawang wis 5:30 guys. Lanjut korden karo jendelane dibuka guys, kayak kayak dan remet-remet. Jendela korden ngarep juga dibuka. Lanjut inyong kakek kopi siji bae nggo inyong. Ajak lalen liwet guys. Lanjut bar liwet inyong nyapu guys, nyapu ruang TV, longane disogrok-sogrok ben resik kabeh. Nek resik kan penak diambah ya guys. Ya mumpung bojarung tangi kabeh dadi tak sapu, nek wis pada tangi lek keturane dadi bersih ayem tentrem. Lanjut kamar ngarep juga disapu-sapu, kamar mburi uwis ning ora record guys. Ruang tamune juga disapu, kue kotorane akeh banget guys, ya semut ya bribik jen, pokoknya esuk sore kudu disapu guys. Lanjut turunannya juga disapu-sapu, diseak-seak. Aja salfok karo lumut ge wis suwe ora tak sikat soale guys, hehehe. Ya wis disit guys.